Yen benere atine ora keduga, ewadene oleh ngacarani sing mara Ndayoh sengaja digawe grapyak. Ing pangakah mung njaga cek bene ora ana panduga yen dheweke ora ngerteni tata krama. Ndayohe ngguyu sumeh, banjur tranyak-tranyak mlebu ngomahe Rukmini. Omah gedhek cilik prasaja sing oleh yasa direwangi kanthi ngaya. Dipun sketsakaken anggenipun pinarak. Pak kandhane Rukmini nulidu mangkah menyang pawon prelu ngandhani maratuwane yen ngomahe ketekan Ndayoh. Nalika maratuwane dikandhani yen sing mara Ndayoh kuwi Pak Thohir, wong tuwa iku katon kaget. Ge prelune apa teka ndi ngareni timen? Grenenge maratuwane karo ngingot Ndayohe saka lawang pawon Rukmini ora tumanggap. Dheweke banjur ninggalake maratuwane. Jangkah sikile krasa abot nalika digawa mlangkah nemoni Ndayohe. Ora wurung atine krasa ngedhep nalika krungu tembunge Pak Thohir. Awit sedina ki mau pikirane Rukmini tansah direridu dening tembung-tembunge Pak Thohir dhek esuk mau. Kelingan kuwi ndadakan rasa nelangsa kang ngrumuti pangrasane. Nelangsa dene urip sepisan wae kudu nanggung dadi lakon. Dudu lakon sing nyenengake, nanging lakon sing njalari uripe dadi keloro-loro. Nyatane Pramana pancen dudu wong lanang awatak satriya. Dheweke wong lanang sing ora ndarbeni tanggung jawab. Tumekaning seprene Rukmini babar pisan ora ngerteni. Yogane Pramana ujug-ujug ninggalake dheweke. Oncat saka omah tanpa cecala. Oncate saka ngomah wis kepara suwe. Tumekaning seprene ana yen kadinem taunan wae. Ewadene nganti seprana-seprene meksa ora ana kabar kabure babar pisan. Kelingan marang Pramana dumadakan angen-angene nglambrang adoh. Kelingan jaman nalika bale wismane isih wutuh. Olehe mangon tembayatan kelawan Pramana isih durung kepara suwe. Lagi wae lumaku karo tengah taun. Lan jroning wektu semono iku kahanan bale wismane tansah sigrak. Sigrak nungsuri ati kang kebak katresnan. Awet Pramana pancen klebu ewane priya sing bisa ngayomi. Dasar rupane bagus tur wicaksana. Iku sing njalari atine tansah gathuk. Rukmini dhewe klebu ewane wong wadon sing lugu tur isinan. Dheweke ora seneng macak, ora seneng sing neka-neka. Apa merga watake Rukmini sing kelugun iku sing njalari Pramana ujug-ujug ninggalake dheweke? Merga Pramana rumangsa kacuwan atine. Cuwa jalaran wanita oleh golekake ibune kuwi tetela dudu tipe wanita sing gathuk karo atine. Saben-saben pitakon iku tansah dumeling ing kupinge. Bisa uga iya, awit dhisik Pramana pancen asring gepok senggol bab kuwi. Saploke ditinggal lunga dening Pramana, Rukmini tetep nglumpuk karo maratuwane. Iku jalaran saka panjaluke maratuwane dhewe. Merga wong tuwa sing wis ngrandha suwe iku rumangsa kabotan menawa kudu pisahan karo Rukmini. Dasar ora kagungan putra maneh saliyane Pramana. Mula katresnan banjur lumuntur marang Rukmini. Lan mungguing Rukmini dhewe sajake pancen ora tegel menawa kudu pisahan karo maratuwane. Karo dene umpama dheweke kudu mulih ge oleh mulih menyang endi? Awit Rukmini mono wis lola kawit bocah, dheweke banjur dipupul dening pakdene. Ing saumpama dheweke mulih menyang omahe pakdene, apa ora malah dadi sanggan? Mengko pakdene klebu wong sing kesrakat, ge anak-anake durung ana sing mentas. Wekasan dheweke nekat nadya ceker dhewe kanggo nguripi awake dhewe lan maratuwane. Kanggo cagake ngurip, Rukmini akal-akalan meracang. Dagangan sing didasar pancen ora pati akeh. Ewadene bebatene lumintu. Dalan-dalan panguripan dipecaki kelawan ati mantep nadya kaya apa rumpile. Minangka wanita ayu sing kalungguhane kena diarani prawan dudu, randha iya dudu, Rukmini ora kendhat ketaman godha. Godha kang tekane saka wong-wongan lanang sing padha kepengin ngepek bojo. Nanging dheweke tetep kenceng anggone nggondheli prinsipe. Mbaka siji wong-wong kuwi padha mundur, nanging iku ora ateges nggodane mungkur.
Piye Ruk, apa wis kok timbang-timbang tenan bab rancangan sing dikandhakake dik mau esuk kuwi? Angen-angen Rukmini ambyar nalika krungu pitakone Pak Thohir kang mesem-mesem dadak atine krasa jijik. Iya, teka ora nyebut wong bojone wis 3 kok isih arep rabi maneh. Niat arep kanggo koleksi po piye to? Oh prakawis anggen sampeyan krentek ajange ngrengkuh kula menika to? Takone Rukmini. Iya. Wah, dos pundi nggih Pak? Tiyang dapur kula namung kados ngeten. Sing mung kaya ngene wae wis kaya ngene. Gek sing luwih saka kaya ngene gek kepiye? Rukmini mung mesem krungu tembunge Pak Thohir. Banjur oleh ngomong dibacutake, wis to kowe manut kerenahku wae. Tak tanggung uripmu bakal nemu kepenak. Bondo donyaku ora bakal kalong yen mung kanggo ngingoni bojo papat. Kowe bisa manggon omah sisih kulon kae. Omahe isih anyar, modele iya ngutani. Gek isin-isini barang wis jangkep. Dadi kowe gor kari mlebu bleng. Arep tuku mas-masan pateng crentel, apa sandangan sing sarwa mabyur mesti bakal keturutan. Krungu ngono Rukmini mung mesem nanging batine jerit. Sebab rasane pancen banjur dadi bruwet saben dheweke krungu tetembungan mangkono. Tetembungan kang wose padha uga nate kawutu saka lambene Bambang, Suwono, Sugito, Budi, lan isih akeh maneh. Nanging apa wae alasane, apa wae pawadane dheweke tetep bakal punggung ngugemi prasetyane. Nyadan resmine wis suwe anggone urip dhewe-dhewe, nanging Rukmini ora gampang kagiwang dening pangiming-iming. Sapungkure Pak Thohir, Rukmini lungguh tenger-tenger ana ing kursi. Lan iya ing kalane ana ing sakjeroning kalan iku ndadak atine ngrasa tida-tida. Iya, apa sing perlu diboti, nyatane Pramono katon. Saya yen tengah wengi yaiku rikala Rukmini glabakan dhewe ing paturon. Wewayangane Pramono katon nglalela cetha. Rukmini pancen asring nyoba ngipatake, nanging ora bisa. Malah rasa kangene saya ngranui eling karo eseme. Eling karo guyu renyahe. Eling yen Pramono lagi gemati. Apa iya bakal kelakon dheweke rabi maneh. Pikirane dadi kuwur, sirahe krasa kliyeng-kliyeng. Nalika Rukmini arep menyet saka kursi, ndadak ibu maratuwane jumedhul saka mburine. Banjur Rukmini disawang kraket. Rada sawarata anggone nyawang Rukmini. Nuli tangane Rukmini dicandak alon. "Po wis mau oleh Pak Thohir mulih, Nduk?" takone maratuwane. Rukmini mung mantuk. Oleh arep menyat diwurungake, banjur bali mapan lungguh. Maratuwane melu lungguh njejeri. Gek perlune apa to sajake kok olehe kusung-kusung, sumambunge maratuwane. Tiyang kados Pak Thohir kemawon, menawi boten wonten prelu sing nguntungake piyambake napa ajange purun medhayah teng griyane tiyang mlarat kados kula lan jenengan to, Mak. Oh, perlu ngebun enjing to. Gejege kok kados ngoten. Lho, kowe dhewe piye? Nggih kula tolak lawarane to, sampun malih kok Pak Thohir sing empun tuwek niku. Jeneh Mas Budi sing gantenge kados ngoten nggih mboten kula tanggapi, Tik. Maratuwane mantuk-mantuk. Banjur wong tuwa iku kaya dielingke, oh iya, si Budi kae ketoke kok sajak tenanan nolai krentek rabi kowe. Ngene kok ora ndang ditanggapi wae. Aku ki ya mantuk wae kok. Sakliyane wong kantoran, dheweke uga wong apik. Tenan, Nduk, aku lila tenan. Pancen sing ora nyebut kuwi Pramono kok. Benere Pramono mosok kelakon kowe dadi keloro-loro kaya ngene. Krungu ngono Rukmini ndengenge. Sampun makenten. Mak, kula mboten nate ngrumasai napa-napa. Nanging aku mesake kowe, Nduk. Rukmini mesem sapa sepo. Sampun to, Mak. Sampun sanget-sanget anggenipun menggali yen kula.
Tek ora dipikirake piye wong olehmu nganti nemahi lelakon pait kuwi jalaran saka pokale anakku. Ning babar pindah kula mboten ngrumasoi napa-napa. Estu mak kula mboten najangi badhe ngrayet malih. Awit kula kok nggadhahi keyakinan duka benjing napa menawi dipun kersakaken Gusti kula saged kempal malih kaliyan Mas Pramono. Istinghoroh badhe kelampahan. Wong tuwa kuwi uncal ambekan, dodone krasa perih, jroning batin wong tuwa kuwi nutuh anake. Iya, apa sing kurang ing nganggane Rukmini? Ing bab rupa sajake kok kaya angel golek tandinge. Umpama Rukmini gelem macak ngono sajake ora bakal kalah karo bintang film. Rukmini uga apik aten-atenane saliyane Trapsila uga sregep nyabut gawe. Rada swatara kekarone meneng kereng ana ing angen-angene dhewe-dhewe. Sawetara menit candhake Rukmini pamitan banjur mlebu ing kamare. Maratuwane gedhe-gedhek atine ngrasa trenyuh nyawang kahanane anak mantune.